Ayo, iki jurakane RT iki ya. Makasih bosku. Berkaselan. Mas Boka, jauh urip wonge. Ayo dikandani angel jan. Sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku Iya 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 iya. oke cucaku ati susah munika mong kadang sliramu Tenane. ya Bagus, babojan rasane hatiku. Ayo Mas Arba'i, ayo kene dirameke gone Mas Tiko koncone dhewe. Unika wae sapa dina nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira ra bisa nambani Mas Dewi, Mas Dwi, iki campur sari pukai pancar neh ngono to. Aja entuk kan ngedol. Oh nek didol kon tak utangke nang BBD. Oga. Heeh. Wah, gitu kepiake kok didol piye to iki. Oh lah Iki ngadeg meneh anyar. Lah mau pegawe PNS kok campur sari dol isin aku. Ya, tekok dibuka grene. Heeh. Dadi nyuarakan. Ya oke. Oke, oke. Ya, ya nduk yo, Monika. Aja sebelah bapak ora payu. Mas Agus, Ora suwe aku bali bisa sumane ana ing asise. Araka musik gone buka. Iya. Goyang Pak RT, goyang ayo goyang. Ayo yo, ayo yo, Ayo, ayo yo. Bobo. Asik kasih, asik kasih. Ayo Pak RT, gaul. Sawindu suwe awase kowe lunga ora pamit aku Iya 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 iya. aduh wong ayu pamujaku Pripun Pak RT? ati susah mong kangen sliramu Mbak Monika. Tenane Pak RT. Masuk Pak RT.
anggere sari buka dibore sing anyar ya penak gendine. Penak. Uga kaya sing dhisik kae. Lah Buka iya. Risma gitu. Wis direvisi kok. Iki wis dilaras. gitu. Wis direvisi. Wis diruk ya. Poka dolone campur sari, Kak. Apa Pak RT? Lah iya. Ya. Onje. Apa? TP ora maleh ya. Oh, TP yo anyar ta? Oh iya. Lah iya.